Tangening kalang yuan naglar wanta muncar tinot lir kaguna soreng sorotan padang begegek ugek-ugek sadulita walebal titis jais padha nitis nutul petis mboten badhe sisip ing pandulu menika kados ndara kula ndara permadi dene ingkang sampun rawuh wonten ing rompok kula mriki Gus ingkang abdi Semar Badranaya nyaosaken pambagi sarawuhipun ndara permadi wonten ing padukan Karang Kadempel mriki Den. Lho iya, awis saka pamujine Kakang Semar Badranaya tekakono madaning padukuan Tan Manggiru beda suwiji apa Kakang Semar Badranaya syukur binagi sewu nggih Den dene lampah paduka Tan Manggiru beda setunggal menapa baktinipun ingkang abdi pun Semar kunjuk nggih Den. Yo tak tampa tiba padha-padha Kakang Semar Badranaya. Ndara kula Ndara Permadi ingkang abdi pun nala garing nyaosaken pangabekti Ndara. Yo wis tak tampa pangabektimu nala garing. Ora liwat pangestu kumurgake tamenono. Sanget anggen kula mundi Ndara. Katuran pasugan para krami Gus. Rawuh wonten ing padukan Karang Kadempel. Awis saka pamujimu manggalangan suwiji apa Petruk slamet tekaku ana madaning padukuan Karang Kadempel syukur binagi sewu dipun prayogaken lenggahipun nggih Den kaya wis ora kurang kepenak apa kang dadi lungguhku Ndara kula pun bagong ngaturaken pangabekti nggih Ndara tak tampa nggonmu ngaturake pangabekti bagong ora liwat pangestu murgake tampanono sanget anggen kula mundi Gus dipun prayogaken lenggahipun nggih Den kaya wis ora kurang kepenak apa kang dadi lungguhku para Panakawan sak sampunipun lenggah ingkang kanthi prayogi Gus wedal ari kalenggahan sapunika ndika kepareng rawuh wonten ing padukuan Karang Kadempel mukalenta tandar beni sedya
Menapa dawuhipun ingkang badhe kaparingaken dhateng ingkang abdipun Semar miwah anak-anak kula tetiga nala gareng Pitruk Bagong. Monggo kula aturi paring pamatur wonten ngarsanipun ingkang abdipun Semar Badranaya Den. Kula nedya nganglungaken jangga nilingaken karna murih. Mboten tumpang swanggenipun kula nampi. Sabda pangandikanipun Ndara kula Ndara Permadi Den. Ndara Permadi. Lho ya Kakang Semar Badranaya. Tekaku madyaning padukan Karang Kadempel kang sepisan nyatakake kawidagdan Kakang Semar Badranaya lan sak anak-anakmu kabeh. Matur nembah sewu Den. Dungkap kang kaping pindhone Kakang Semar Badranaya. Rikala semono para kadang-kadang pendha utamane Kakang Wijakangka, Kakang Wijasena. Aku lan uga adhiku kembar Pinten lan Tangsen nampa utusan saka ngarsane Siwa Prabu Dastarata supaya mbabati Wanamertani. Wektu dene wis klakon kababat Wanamertani saka astane kadangku tuwa Kakang Wijasena. Lah kok panjenengan malah rawuh wonten ing padukan Karang Kadempel boten paring pambiyantu dhateng ingkang Raka Ndara Wijasena. Mangkene Kyai. Yektine tekaku ana ngarsane Ki Semar Badranaya bakalan njaluk pamarayuga awit rikala semana kadangku tuwa Kakang Wijasena kesanja mbaya ora ngerti sangkan paraning mbilahi kaya ana daya mandaya kang nempuh ana hanggane. Kadangku to Kakang Wijasena satemah lempuruk tanpa daya Kakang. Mbok menawa samengko Kakang Semar Badranaya bisa paring pamarayoga muring sak mengko enggal antuk usada dimen waluya jati-jati kateman mulya Kakang Semar Badranaya. Semareka den prayitna angsu umurire bali Trisundi winayang jati nuwun sewu nggih Den, nuwun sewu. Yen to kula dereng nyumurupi piyambak menggah panandhangipun ingkang Raka Ndara kula Ndara Wijasena. Kula dereng saged paring wangsulan Den. Lah banjur pamrayogane Kakang Semar Badranaya kepiye? Kula dherekaken sumusul dhateng kadang dika Ndara Werkudara utawi Ndara Wijasena yen to kaya mangko dherekno aku Ki Semar Badranaya. Swami kula dherekaken nggih Den.
sikra bala kang tumingal Hacampo brang samya medali Petruk kantong bolong wonten dawuh Den ana ingkang ngendhek anggon kulumaku cobipun dangu ana pamungan kang asipat pendhita sapa peparapmu pendhita lan ngendi papan dunungmu nuwun sewu Raden yen to panjenengan menika dereng wanuh dhateng kula menika wingking saking pertapan pring cendani dening kula ingkang sudi mestani pendhita ingkang peparap Begawan Wilawu panjenengan sinten Raden lumampah wonten tengahing wana Raden yen to kepengin wanuh kelawan aku satrum mburi saka pertapan Saptawarga aranku Raden Permadi wah iki sing tak goleki to Raden nuwun sewu Raden Raden sepintelo kalepatan kula kersuwa paring pangapura dhateng kula pun Begawan Wilawu awis sampun koma wani drajak-drajak wonten ngarsanipun Raden Permadi do Raden kula banjur ana wigati apa Begawan Wilawu marang ngaku satriya saka pertapan Saptawarga kang aran Raden Permadi banjur mendak-mendak aning ngarepanku Sang Begawan Mengaten nggih Raden. Kula badhe matur wonten ngarsanipun Raden Permadi. Yen tosipun sampun sak utawis dang wanggenipun kula ngumadi dhateng dika Raden. Ana wigati apa nggonmu? Ngumadi kelawan Permadi Penemban. Awit rikala semanten kula nampi panangisipun anak kula pun Jimambang ingkang kepengin dedhaup utawi kepengin nyuwita wonten ngarsanipun Raden Permadi. Pramila ring kalenggan sapunika monggo kersa kula boyong temeking pertapan pring cendani arsa. Kula dhaupaken dhateng anak kula pun Jimambang Raden. Petruk kantong bolong wonten dawuh Den aku bakal didhawuhi kelawan putrani Begawan Wilawu ingkang sesilih Jimambang mboten usah dipun gegok niku betek-betek mung badhe mbantang laku ming dadi pepalanging laku mboten usah dipun sagahi aku ora sagu nampa pasuwitane anakmu Jimambang Duh Raden sampun ngantos ngego dhateng aturipun Balakawan. Lah, kudu gugu kalih kula. Wonten ngasih momong kula kok. Lah banjur apa kang dadi kekarepanmu Wedruk? Mboten usah dipun sagahi. Arep anake wedon ning urung-urung mengko ya metu siunge. Kena diarani raseksi awit Begawan Wilawu nadyanto menika sipatipun pendhita nanging apahe yaksa. Sebesar maneh aku ora sudi nampa pasuwitane anakmu endang atan. Wah, klakon rodo peksa wektu dina iki. Wah, alah blai. Paman Begawan ucul aku bakal lumayu paman Begawan wis ora peduli kowe wis ana regeman wis ora bisa ngubah ora bisa musik wektu dene iki kelakon tak dhaupahi kelawan atmadaku Jimambang
Yat langening kalanggan aglar wanta muncar tinon lir kagonang sorem soro tanpa adang tak perspadake saka kaduan iki kaya konture Bapa Begawan Gempung tan utawa Bapa Begawan Wilawuk kang wektu dina iki wis kontur mring pertapan pring cendhani kebe kabar kawusanane antuk gawe apa ora Bapa wae latala wong wilah ingkang bermana candhi tujunipun Bapa bisa antuk gawe lah coba ulatana luwih dhisik. Apa iki ingkang aran Raden Permadi? Iya bener iki Raden Permadi, Bapa. Menika anak kula Raden Permadi ingkang sesilihipun Dimambang ingkang sampun sawetawis dangu. Kepengin sanget nyuwita dhateng dika Raden. Ora susah tok rada paripeksa. Kok welingake wong menyang pasar mesti aku bakal tekan kene. Tegesipun kados pundi? Aku go keperanan kelawan anakmu ingkang sesilih Dimambang Sang Begawan. Wae lah dalam matur nembah nuwun Raden. Apa kowe tresna lair batin kelawan aku Dimambang? Lair tandhesing batos Raden. Mboten wonten priya sanes ingkang badhe kula suwitani kejawi namung Raden Permadi to Raden kersa paduka nampi pasuwitanipun ingkang rayipun Dimambang to Raden. Mulat mara Sang Arjuna miatal mewur medu bronto bakal tak tampa kang dadi pasuwitanmu Dimambang nanging dadekno kawruhananmu wektu dina aku lagi ngayahi jejibane ingkang luwih sangka dening abot awit rikala semono kadang-kadangku brata bendha kadawan supaya babat alas ana mertani nanging kadangku tuwa kang Mas Riya Wijasena Kesanja Mbaya ora ngerti sangkan paraning bilahi kaya ana daya mandaya kang nempuh banjur yen to ana lilane Bapa Begawan aku bakal budal sumusul kelawan kadangku tuwa Kang Mas Wijasena lan uga bakal ngumadi usada Raden mangke rumiyin Raden yen to miturut pamasan kula yen tosipun wana mertani nggih ingkang winastan wana marta menika papan gawat kliwat wingit kepati-pati
Tata lair menika wujudipun wana gung liwang-liwung. Nanging yen to dipun pirsani kanthi tata batin menika wujudipun kedaton ingkang winastan kedaton Indraprasta. Kula badhe paring sarana murih sakmangke Raden Permadi miwah kadang-kadang dika pendha saged nyumurupi menapa ingkang dados kawutanipun wonten madane Wonomarta Raden. Seranane kepiye Bapa Begawan? Kula nggadahi pusaka ingkang winastan lisah Jayeng Katon. Lah banjur dayane ngopo? Dayanipun menawi kasipataken wonten ing paningal saged nyumurupi lakune Jim ingkang mapan wonten ing Wonomarta. Yen to kaya mangko tuduhna wujude lisah Jayeng Katon Sang Begawan. Ngestaken dawuh Raden. Trimo banget Bapa Begawan nggonmu paring waliwan kelawan Permadi. Wektu dene aku bakal njaluk pamit Jimambang. Aku bakal njaluk pamit sumusul kelawan kadangku tuwa Kang Mas Wijasena Jimambang ingkang paring atus-atus Raden, ingkang paring atus-atus Raden Permadi. Kaya Permadi kang wis kundur angupadi usada. Kepiye kabar kawusanane apa saentuk usada panandhangipun Kakang dimen panggih kawidagdan. Nuninggih Kang Mas Wijasena awis saking pangestunipun Paduka Kang Mas Wijasena ingkang rayipun Permadi pikantuk damel ambaya wujudipun lisah Jayeng Katon. Awis saking aturipun Sang Panemban Begawan Wilawuk dayanipun lisah Jayeng Katon menawi kasipataken wonten ing paningal saged nyumurupi kawontenan ingkang mapan wonten saklebetipun Wonomarta. Para gagi Sipatna nuninggih ngestaken dawuh. Yasini pijojo wangawing-wingis kumedhot patoning lisan
Kocapun rikala semana Dian Permadi dupi sak sampunipun nyipataken wujudipun lisah jaeng katon wonten ing paningalira rikala semanten saged nyumurupi menggah kawontenan ingkang mapan wonten ing saklebetipun Wonomarta ingkang ketingal Wonogung liwang-liwung rikala semana pirsa wujudipun Jalasutra ingkang hanaruku Hanggandra dan Wijasena sigra nari curiga kaya katatas rantas padha saknalika Dinggon wis bisa ngluwari kelawan panandhangipun Kakang kanthi sarana angusapagi wujuding lisah jayeng katon awit saka kandhamu samuka yen to lisah jayeng katon kasipatake ana ing paningal bisa nyumurupi lakuning jip bisa mangerteni apa isi kang sejati kang mapan ana ing Wonomarta kene kasinggihan lajeng karsanipun Kang Mas Wijasena kados pundi aku bakal njaluk wujuding longo jaeng katon kelakon tak sipatake ana ing paningalipun Kakang monggo yen to badhe nyipataken wujudipun lisah jaeng katon Kang Mas Wijasena Permadi sawusipun Kakang nyipatake wujuding lenga jaeng katon pun Kakang wis bisa nyumurupi lakuning jip pun Kakang wis bisa mangerteni isine Wonomarta kang sejatine iki ngono dudu kok alas nang iki wujud kedaton keparipun Kang Mas Wijasena kados pundi kudu kepaing pengati-ati mbok menawa samengko iki minangka nugraha kang diparingake ana ngarsaning Bathara kanggo muktine pun Kakang lan siadilan uga prakadang-kadangku Pandhawa lajeng keparipun Kang Mas Wijasena kados pundi derekna pun Kakang banjutake anggone babat ana mertani swami derek kancange carita rikala semana Raden Permadi kadherekaken ingkang raka Raden Wijasena gyang lajengaken genira babat wana mertani nggih ingkang winastan Wonomarta rekate kocap bersih wong kang munggal kawi bundita ingkang ira sambote carita tunggal panggung nanging siji caritane awit ewuh lamunta sinarema ingkang pinuju lenggah wonten ing kedaton Indraprasta tenggih Sang Prabu Yudhistira. Rikala semanten nampi biswanira ingkang rayi
Raden Dandunwacana, Raden Kumbang Ali-ali miwah Raden Tripala lan Dawagranti. Pepakanan ingkang samya para sowan mangkono alun pangudi asmarane Indra ingkang dening kawiyos sing lisan. Meraina sumembang Hyang Aruna kadinetraning uga rapuh sabdaning bukila Pringkanika rasa getar kekidungan ningku liru sing bini bancon papatoking ayamono Wanjnya wis gagat enjang Jagat Dewa Bathara ora temengko nggih
Yayi Dendun Wacana padha kanthi raharja piswan menawa ngarsanipun Kakang. Wah iya. Awis saka pangestu Yudhistira kakangku widodo tekaku. Sembahipun ingkang rayi kunjuk, sembahipun ingkang rayi kunjuk, sembah pangabektinipun ingkang rayipun Damogranti kunjuk. Koko Prabu Yudhistira. Yayi Dendun Wacana Yayi Kumbang ali-ali sartan Yayi Kembar kemanekan wis tak tampa nggon ngaturake pangabekti kelawanipun Kakang. Ora liwat pangestunipun Kakang wae tampan lan prayoga wanggonmu ngadhep ana ngarsanipun Kakang. Nun inggih kaya wis ora kepenak apa kang dadi lungguhku Yudhistira kakangku. Semanten ugi ingkang rayipun Tripala. Sampun seklangkung prayogi biswanipun ingkang rayi. Kula semanten ugi Koko Prabu sampun seklangkung prayogi biswanipun ingkang rayipun Damogranti Koko Prabu. Marmane wektu dina iki jeneng sira Yayi catur wilangane supaya ngadhep ana ngarsanipun Kakang pun Kakang bakal matur ana ngersani kadang-kadangku. Nun inggih kados pundi Koko Prabu? Wah kepiye Yudhistira kakangku? Miturut wangsiting Bathara yen to ora suwe maneh negara Indraprastha bakal mawujud utawa bakal kamanungsan. Tegese bakal mawujud wujud kedaton Indraprastha madyaning Wanamarta kene kulut. Nanging yen to samengko ana payu-payu ingkang ngandhakake ana salah sawijining satra ingkang winastan Pandhawa 5. Samengko aja nganti gendhak sikara kulut. Awit apa? Kabeh mau minangka papan panitisanipun Kakang lan Siadi Mula ingkang kudu pratitis, kudu praitna ati-ati anggone nitipriksa. Kahanan ingkang mapan ana madyaning Wanamarta kula ngestakaken dawuh Koko Prabu Yudhistira. Tansah marpamoring suksma senusmaya winaya ing asabi semempang talang ing kalebu pambukaning warana Kocapuk ingkang bletek-bletek saking katebyan inggih sawanira patih sabu jagat sinuwun atur kedewasaan sinuwun. Atur sinuwun. Iki kaya suwane patih sabu jagat ana wigati apa bletek-bletek saka kaduwan. Atur kedewasaan sinuwun. Yen to kedaton Indraprastha menika wonten wujudipun mengsah ingkang nedya damel tintrim satemah damel risak ing wewangunan Praja Indraprastha. Dene ingkang kula aturaken boten wonten sanes kejawi namung satriya Pandhawa sinuwun. Yayi Dendun Wacana. Wah apa Yudhistira kakangku? Bener apa kang dadi wangsiting Bathara? Yen ta ora suwe maneh pun Kakang lan Siadi bakal manggake papan pasuwargan kang sejati. Mula wektu dina iki patih sabu jagat wonten timbal ngadhawuh samengko aja ngenti gendhak sikara kelawan satriya ingkang winastan satriya Pandhawa. Yen to jeneng sira gendhak sikara aja takon dosa. Samengko bakal ndak paringi pidon nggih ngestakaken dawuh sinuwun. Yen to kowe mangkono aja ngenti kadaluwarsa Yayi, adiku kabeh derek napa Kakang nitipriksa. Menggah kapan ingkang mapan ana ing Praja Indraprastha.
Gus Gedhe bangun sapa? Aku Wijasena kuwi sapa? Yen to kuwi durung wanuk lawan aku Dendun Wacana. Samangka nggon waja nganti pepalang anggonku babati wana mertani. Aku ora bakal gendhak sikara klawan jeneng sira. Murgage mapano kang prayoga, aku bakal manukmu ana hangganira lan asmaku Murgage Lestarena. Satria bagus sapa? Aku Permadi kuwi sapa? Kumbang ali-ali aku ora bakal gendhak sikara klawan jeneng sira. Miturut wangsiting Bathara, jeneng sira Permadi minangka papan kasuwargan murta gage mapano kang prayoga asmaku Kumbang ali-ali Murgage Lestarena Permadi. Domo Granti, ana apa Kakang Tripala? Sawangan kae, satru kembar kemanekan kae, miturut wangsiting Bathara minangka papan kasuwarganipun Kakang lan Sadi. Lah banjur karep kepiye? Lolonan kelawan pun Kakang Manukpa ana hanggane satru kembar kemanekan kae diman. Rindu mawur sang mangawur-awur urahan tengarane ngajurit kang makura kangsa
bagus apa dipun wanuhaken kula pun wija kangko panjenengan sinten aku Ratu Indrapasta ingkang jejuluk Prabu Yudhistira wija kangko aduh panganggepe laku bakal gendak sikara klawan jeneng sira lajeng keparipun kados pundi wis tumiba wahyane mangsa kala Bathara wis netepake yen to kasuwargan Kuranaliya kejaba mung jeneng sira mara gage mapana kang prayoga aku bakal manukmu ana hanggamu nggir wija kangko ngestakaken dawuh lan aku bakal paring pusaka ingkang areng sumping Praba Ngayun sakmengko mara gage agemen dimen bisa lestari anggonmu ngrenggani praja negara Indraprasta kula pati saking negari Indraprasta. Dening kula ingkang sudi mestani kula pun pati sabu jagat. Sarene Ratu Gusti kula sedaya sampun manukmu kula ugi badhe nderek manukmu. Tegesipun kula kepengin tansah nyawiji dhateng Ratu Gusti kula pun Prabu Yudhistira. Karmu kepiye? Kula badhe nderek panjenengan iya kena. Besok yen aku wis klakon dadi ratu ning Praja Indraprasta. Sakmengko margake manjing ana ing wujudan pusaka ingkang aran ya kena diarani pusaka mriyem. Nggih, ngestakaken dawuh cinai toko capur kula semono. Pati sapu jagat ya manjing wonten ing mriyem mujudaken pusaka negari Indraprasta. Mila winastan mriyem sapu jagat. Pengen gawean Raden Wijakangka kena nanging margake wanuna sapa kang dadi aran kula pun patih Kumbayaksa kula badhe nyuwita wonten ngarsanipun Raden Wijakangka margake manjing ning ringin kulung Praja Indraprasta nggih sing ngestaken kawula. Mukti kadang-kadangku Pandhawa antuk wujuding negara ingkang aran negara Indraprasta wah ora kurasane penggalih aku kudu gawe titrim gawe daredah ana ing Praja Indraprasta. Yo, Wijasena. Ulungna negara Indraprasta. Angkara murka wis dadi wataking Kura Ngastina. Tempen golek dadane pasulan ra gelem ingkat balang tut karampung rae. Wah.
aja takon dosa kelakon tak sapu parang.